Angenteni. Angenteni. Wis kaya acara ngene iki dinteni suwe lho, Mas. Oh, iya. Menika leres. Angenteni. Oh, sanyata sanget lho, Pak. Ya. Suwantene nggih sae. Lah piye wong untuk bayaran? Cara untuk bayaran ya sak penake to. Nggih mboten mong ngoten sarasan lho, Pak. Lah piye wong tanggap tenanan duit. Nah. Bayar yo duit-duit tenan gak iso kok someni wong akeh. Iya. Sumanding. Polahmu aja ning kene to, Mas. Iya, Dik. Polahmu aja ning kencer aku ki lho wedi. Aku makane adoh. Sisihmu. Alon-alon waton kelakon lho, Dik. Gremat-gremet waton selamat. Kudu ndrodok kae lho, Mas. Oh ya, ndrodok ki gara-gara nervous. Mosok kok anyep aku baradus. Lho, ngene iki mang baradus. Aku baradus kok jeding. Lho, Mas. Mbok Banyu sumuk. jedeng iku karek menehi sirup lho. Kok iso? Lah nyatane aku ya baradus Banyu ya es kok. seger. Dadi banyu es lho. Aku gak tau ning kene. Ngene iki wis sumuk keringetan ngene duadus Nah. Bangetan ya awakmu dhewe. Kok iso? Hanya ngene kok adus lho. Lah nyatane ya keringetan to. Yen wis rina pancar ratri kang kadul mong sliramu tan ngaliya tresnane lahir Sumangga dilajengaken langgam angen tani. Tasih sinarengan nyampur sari Sekar Widodo. Ngono. Ingkang dipunpun pangarsane bejaranipun Rama Ateng ingkang bijil saking Laladan Kutha Rembang Bangkit. Ugi dadosaken kanthi langgam angen tani. Iya. aku ngenteni tekamu kaya ngenteni mudhune wahyu janji mudan sesamimpen serane
dodo angger jek wayah sore yo ngene iki, Mas. Piye? Rame gambyak. Heeh. Ngono diteni nek rasaya bengi nek ora gelem gambyak diteni. Cekoki kopi. Ya wis pokoke nganti awal nganti akhir tetep gambyak. Lah ya kudune. Ya. Kasunyatane lho ora gelem ganti kok ya. Lah iya nyatane ya. Tetep Sekar Widodo. Krune ya kuwi. Krune yo aja. Heeh, pokoke anggere ana wong suwek-suwek ngene sapal. Tuwek-tuwek, suwek-suwek sampean iki Lah kok. piye wong ijeh seneng nganggur kok ngono. Ya Balamu dhewe kok arane tuwek. Pancen iya. heke kok ya. Lah jane wis tuwek, umur 50 ora tuwek apa piye? Iya. Nek ora percaya nek aku umur 50. Heh, Nek ora percaya nek aku umur 50. sampean iki 50. Lah sahmu to? Mosok? Heeh. Lho. Dilongkas munggah kasih. Mosok, Mas? Lho, kok gak ketara kok Ra cek cah ketok. cilik ngene. Cah cilik wong cah edan. Ya. Kledang-kledang gae takon. Jai. Halo, halo. Oh, So, so, hey. Hey, hey. Citra janji Dodi masih rawa narati hambang sira dadi ati rino wangi aku tansah Setunggal tembangan ngenteni sampun Cikang Mas.